kayak gini. Sikle. Ati bolongnya kurang gede nek nyong. Di bolong gue nih. Angger uceng ya orang. Uceng paling-paling kelas-kelas uceng karo nila mau sih. Ngapain lagi ya lu? Akrom mau buku antan bu. Akrom buku antan. Itu tetap tuh aja diganti. Guntingnya di sikap. Coklat krom gitu loh. Coklat krom. Marit-marit. Nasi jambira mah begini padahal. Loro. Ya loro. Tinggal langsung di depan. Yang banyak kali kawan dan kawan. Ini ya, melom mulih-mulih loro pak kelu. Mayan. Eh, dingo kuwi. Mana? Nak. Nyolok lek lek. Lolos. Kencengan sih. Indra kreator si Mano lo. Indra kreator. Iya, Indra kreator. Indra Tri. Ya mau luaran ngono ya. 12 juta paling. Kan mancing 12 juta. Ya kan hobi. Karate. Hobi tur. Hobi itu mahal tuh. Kemana sih nggak mancing laut boy, gula mancing dari uwe, asing bentang sisi. Iya, ya pokoknya si kae selain bentang fishing, iki kudik multi talenta kae gua lebih sangar. Alati larang-larang. Larang-larang perahu nih, terus uliye kan gua lah sakrom akrom. Kemana? Nanti kau es kurungan Blackfeet. Hah? Blackfeet. Akhir live yang komen pertama jelek sing nyusul pira 1000 langsung lah bapak yang komen lu enggak lah masa jelek ya dok anak-anak gue ngomong toko pancengnya pada tutup mau iya ngomong anak sarap saya tak lihat ngalah gimana tengil kayak ngene mana ini belum arah lele ngene lek gitu tak gue terusin beli tim beli pet sewu oleh nangan di depan banget cari foto timbel nangan di tuh kune nangan siapa nangan nangan senar asal waktu beli pet asal waktu beli pet lumayan ini gue mancing hei cewek ya nak mak anak master eh kaya nganu nih apa jenis stopper ya jenis stopper polos polos kayak balik banjir. Kau kan kumacing apa alasannya ngono? Kumacing meri. Alasan bebek mau kena nengok kumacing nganu bebek lah. Lah kayak mau si Akram malah nggak bawa genter. Iya, pengen aku tekan tengah langsung. Jadi, beli sing mayer tadi kom. Alasan diantar itu beli sing api ngatu ku. Lerek nyong arep. Lerek ulek iki perak putih. Wah, piye lah. Wah, piye. Nggo ngarai. Nih lah sih isine kae. Iya. Endi?
ora kene nang nanti sini ngene sabar kirut kirut oh kalau direkam kan sih lagi posisi kayak ngene lagi mayar lagi direkam ge iki kan rekam kowe nggonmu barang kena nggo konten ora nyong ngono santai iki alasane ngene guys awalnya sing gampang ge sing penasaran talenane Mbah Kamret ora bakal ucul wis. Sat. Cocok. Eh, man. Ora ucul. Dijamin halal. Akram duduk cacing kan? Nih. Ya neng kono neng dapur ya kono. Pira? Tuku. Pira? 10.000. Loro. Sat nyele kas. Astagfirullah. Aman. Cici aman we. Wis sisine krom. Oke timbel nganu ya. Timbel loret ya. Omongnya starlet ya. Aduh. Lagi mbo mana tinggone si Iis? Ngono nggo ki lah. Pedet-pedet kabeh. Sing gantar sapa? Pulang pulang pulang. Ya ki biar. Gantar ketawa. Ya, ini pas nang. Tukang geger. Wis oleh nalani pancing. Tukang geger ngono sik ta. Ya pernah kopi sok apa sih? Woi, gila mantep gue. Woi, leh stoke gue. Entek lagi. Iki lagi habis. Oh, jogot mana yang soalnya? Tapi jogot mana yang gue? Cici loro telu pas. Lek kono ki oleh. Ora. Ora. Nah, kalau dikit ora. Wis laut wis sore. Nah, tansinya langsung mlayu. Naik ke atas kos ngono wae. Kita cari sidat. Nang tempuran iki. Tempuran ora mana sidat e? Cuman ndur wis mangkure. Nang itu pe ana sidat besar. Hoo gede. Malah jebule ke anu apa tanah liat di kaut. Ana sing ngulom bareng patung patung. Apa sih? Tong. Ya ora apa-apa aku cepet mari. Kenapa? Sari Wawan. Ora. Kayaknya sik kok sampean ngene dhek kek. Wah, yuna kok rumah lah. Kek klik pahala ya kan. Heeh. Ngeperi. Ya kuwi. Dari dicepret. Tak jelek kuwi, jelek tok. Jelek tok, yo klitemen. Paling paling mati. Dia ngene gantar setae. Heeh, setae. Canggal. Kayak R92 fishing. R92 masih nggo canggal senemune.
Ini kuliah gede-gede nyeneng nang banget polusine. Tanah kae. Ya subscribe nang. Nang kok channel wae. Sering banget nang kocong tunggal tung. Iya. Heeh. R92 Mancing Nusantara. Ono pancen tuku ono iki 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 kok cagar lembur tapi kali ora kuat nganu petunggi malahan spinning ora kuat apa nih spinning ora kuat enak kali sepi sepi sih apa iki alat iki oh gue deh kayak gitu. Biasa pemancingan belumbangan lele. Ya kok kan. Ya lepas. Ya lepas. Rom. Kayak mati dalam. Bosan. Da. Soale nganu ki wis tatu. Kalau enggak salah ki senar gawane kayaknya. Senar wis tatu. Mau napa padahal ngku ana sarepe tapi mbu. Tinggal ya sembu. Eh, situ. Ya. Oh, mau nek ta sok ning ngon kuwi tase kuwi. Ki sapa sih gak mbu? Nek ngono curan. Jarang ana sing wani ngangon. Rusak wedi. Rusak wedi tak kon ganti ngono wis. Walah edan. Anggar kancane sing wis ngerti wasane nyong edan. Wasan taun iki ya mbro. Ramilun ngoler wasar. Oh, ora. Nu aku repot dhewek nang ngene lho. Kodam kan kali ngendi? Kodam. Berarti ya nang kalingan une. Nang jembatan. Isang isore mana? Kan wah. Aku ya kuceng. Oh iya wis. Mancing tadi lu ora apa sok mancing setuju dia kalau godok siji kan dia dipatur ya mau nyasar nang awas mancing keributan lah pinter patur njaluk sewu lah nah lu dong rek ngendi ngen wis saking akrab karo jangkene sih dadi serat kaget ngono wis biasa. Mone urung ngerti ya wet dia ada karo nyong. Jang ngene. Gondrong him ya. Gondrong mireng. Enggak mengene. Tak darine biyen iki kan ngene. Mbah iki darine tukang. Tukang darine tukang. Pakarane udah pemilik omah. Siapa? Apa bang Bronine? Biyen sangat mireng. Ini pertama tekan rene sing tak omahe pertama fatur padahal. Larang. Ya oh de sing ngomong pol elek iki omahe. Omahe set sing iki kapok ra wani. Iki ngono kok ngarah jair nang pinggiran sak gede-gede. Wae lah sing. Ya tengah. Akrab mandi. Yu bayang. Joran pring. Malang kok sing mulian. Joran tai. Joran pring. Mentang lawan tengah. Waduh. Awas. Pas ini jong yang tek-tekan dhewe mangan ya, Tur. Sikile mlebu ruji lah. Aku koyo mihaya. Saiki pasir sak anu pirang? 200. Lima lagi, kan lu jangan ngapa-ngapa ke dewek ngapa-ngapa ke dewek ngapa-ngapa ke dewek taruh ngapa-ngapa ke dewek ngapa-ngapa ke dewek
Ini karetnya, oh, kena karet ya. Wah, gila, cepetan kampung. Cepak nak rong, pucuknya cepak nak. Nggak nih sih. Kue gantar. Enggak mancing gue kue krom. Open. Kue siapa yang bantu kue? Akromnya. Mana kan open gue? Tengkut. Entau. Entau. Cari pan gue kue krom. Malah iki nganu kok melengkung maksimal. Jare selang melengkung. Ya, selangnya wis. Len mak. Hai. Jengking ngopi dik. Jengking. Ya Allah. Nah. Ya yakin. Nyong nyong Tengok ke kaya krom. Ayo kaya kaya. Kita mau prank bahan. Tengok kaya mau prank. Hah? Iya gue biasanya gue dudul gabus. Orang Jawa ya tiang bendera kok melengkung kok ngono kaya nang langkung. Awas banter-banter gulung. Cepet. Ayo ge baik rom. Ngene takoni. Ini joran sogok peti. Jos. Terkenal sih yang kondang. Apa dia yang diundang lah. Ngesok pancen karo gotong lah kanan. Wah iya kak. Enggak kie. Setrek Kamal. Apa Kamal bahasa Indonesia nih? Toman. Oh Toman. Wah Toman kena mangan yang nasi. Cos cos. Tapi warnanya apik banget yo. Toman sing abang sing abang. Sing abang yo. Warnanya cocok. Nang kene kanane ora kana. Nang ndi? Nang daerah kene. Nang kene kana Jawa ya kutuk gebus. Ya, oh warnanya kan biasanya apik apik kana. Biasa wae. Sing mbek goncengan. Anggar nang TikTok kae kan. Wah, kaya apik apik kae. Wah. India kaya kan. Sana India kaya. Ndang ngene kedengeran atuh sponsor. Mangkene nang sana. Ana kaya kutes, eh sana. Rebune lah apa sih? Iki warga Maru Jawa. Kan wis dipakan kaya nang kana. Loro. Oleh mulut mau. Kamu. Legendaris Daichi. Mau sing gede banget iki, iki aku nggawa panjang iki. Biasane kodok. Kowe pakane nek ora welut ya kodok. Nggo ngono, apa jenenge? Ya, lele beong. Iki sing biasane nggo casting iki. Awas menowo. Biasane frog ngono kaya kan. Wong ser lep. Apa sapu vrung. Coblur. Well. Wah, akrab ya, just king gua akrab. Saya pakai joran andalan, guys. Joran sogrok peti. Sogrok jengkol. Kita dengan usisan gini Wah, sik. Aku belum buku gimana ya, kalau mau air ya. Okay.
mengko agen ngaji maning ya. Terakhir pisan maning. Han, mas sing gonyong. Kene blue bank kuwi mang. Terus bayar 200.000. Wah, siji. Sing cilik tapi ada sing gedhe. Cilik kok. Angger sing gedhe ya. 200. Engko. Ya 200. Gus ngono, Gus Puji ngamuk ngono nek wong. Nek lilene 20.000 lilene. Sekilo ya iki. Ya tapi kan lele blumbang lho, kok lele kali semuanya. Oh, ditimbang 3 kilo ya berarti ya beda. Dari ngarah bengi maning. Dari ngarah bengi ora apa-apaan. Lo awan-awan. Wes. Wes ayo makan. Amin. Minggu mati yo. Hah? Nanti. Wong siji? Awal. Apa segabungan? Segelombang. 350. Maksudnya 350 apa? Segelombang. Wong siji 350. Oh, dibagi wong. Ya berdua. Seneng muni. 45 ya. Hah? 15 siapa? Ya ayo wong ngendi? Ya gelem wae nyong. Hari Minggu. Ya ngesok Minggu ta? Ya ngesok berarti Minggu. Ngesok Sabtu minggune. Ngesok Jumat ya. Minggune nang ngendi? Lha aku takone nang ngendi kok gelap-gelap kok. Tapi ya wong pi tuku dune minimal. Ya gare golek balas, sokir, sapa sing tuku mancing itu kok di bawah le. Aku gare golek nyeneklin. Nyong kan pan bagian kaya ngene bae, melu som kudune. Yo bantu. Sing mancing sapa? Sing oleh duit sapa? Nyong ora oleh duit. Lah ora ya. Macet Kalimantan dia metrom. Ngendi? Nang ngendi? Dalah kene wis. Nang kene. Nang Sumbang kono wae. Sumbang iki mung kono iki. Amerika 100. Eh? Kan oleh duit mbok barang. Urung oleh bayaran. Ngerarake tak bon, tak gojoki, tak jokini. Jokine nyong. Melu. Hah? Nyong melu aja ditinggal. Hah? Nyong nguri bala. Aja diporongnya kabeh. Oh, maksudnya kan? Iki tak joki nih, ngono. Maksudnya melu lurung, no. Lah iya, nyong karo piye? Nanti kan is lurung, telu lurung. Nah. Iki kurang mau papat, nek karo pitu. Sopir. Di sini bawal keren apa?